Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalih Bu Ais wonten ing piwulangan basa Jawa. Kados pundi kabaripun Ca? Mugi-mugi sedaya sami sehat nggih. Alhamdulillah. Ayo sinau basa Jawa sareng Bu Ais. Kanthi materi ngoko alus. Unggah-ungguh basa Jawa menika wonten sekawan. Setunggal ngoko lugu, kalih ngoko alus, 3 krama lugu, sekawan krama alus. Lah wonten ing pepanggihan sak menika sing badhe pun sinau nika ngoko alus. Ngoko alus kuwi basane tembung ngoko lan krama inggil. Ater-ater awalan lan panambang akhiran ajeg ngoko. Dadi ora dikramakno. Ater-ater contone di, panambang akhiran contone ag. Krama inggil kanggo wong liya sing dihormati utawa sing luwih tuwa. Krama inggil niki sing dikramakke inggil napa nih? Kata kerja, perangan awak, kata ganti, tumrape wong liya. Kata kerja contohnya mangan dadi dahar, perangan awak tangan dadi asta, kata ganti kawan panjenengan. Sapa sing gunakake ngoko alus? Sing gunakake ya kuwi bocah karo bocah nyritakno wong tuwa. Jadi bocah karo bocah ngomong-ngomongan ngobrol. Lah niku sing diomongke, sing diobrolke niku wong tuwa. Bojo maring kakunge. Ibu maring bapak. Umpamane ibumu ngomong-ngomongan karo bapakmu, lah ibumu kuwi nggunakake basa ngoko alus. Wong tua maring wong nom sing dihormati. Guru maring tilas murid, tilas niko mantan. Menika wonten kolom ngoko, kolom krama inggil. Layan basa ngoko alus sing digunakake niku ngoko kalian krama inggil. Ngoko niku kanggo awake dhewe, krama inggil kanggo wong liya. Mangan niku ngoko, kramane nedha, krama inggile dahar. Lunga, kramane kesah, krama inggile tindak. Turu, kramane tilem, krama inggile sare. Rambut niku ngoko, kramane rambut, krama inggile rema utawa rikma. Endas niku ngoko, kramanipun sirah, krama inggile mustaka. Tangan, kramane tangan, krama inggile asta. Kawen kramane sampean, krama inggile panjenengan. Nek aku mangan, ibu dahar. Aku lunga, bapak tindak. Lah niku contone. Ayo saiki nyemak pacelaton. Pacelaton niku dialog. Gatekno sing temenanan nggih. Wong tua maring wong nom sing dihormati. Neng pacelaton niki mangke sing dadi paraga ya kuwi Bu Ais karo Bu Linda. Bu Ais nggunakake ngoko lugu, Bu Linda nggunakake krama alus. Bu Ais nggunakake ngoko alus nggih. Bu Ais nggunakake ngoko alus, Bu Linda nggunakake krama alus. Bu Ais nika luwih tuwa tinimbang Bu Linda. Bu Ais, panjenengan badhe tindak pundi? Nah,
Bu Linda ngginakaken krama alus. Wonten ngarepan derek yu nggo kanca aku. Derek niku krama inggil. Ngarepan yu nggo kanca aku ing ngoko. Jadi gabungan antarane ngoko karo krama inggil kuwi dijenengi ngoko alus. Jadi Bu Ais nggunakake basa ngoko alus. Mundut kuota, Bu. Iya, kersa apa ora ngancani aku? Kersa niku krama inggil. Liyane kersa niku ngoko. Iya apa ora ngancani aku niku ngoko lebu. Nggih, sekalian kula nggih badhe tumbas pulsa. Monggo. Lah nika wau pacelatan utawa dialog antarane Bu Ais kalian Bu Linda. Bu Ais ngginakake basa ngoko alus. Ayo saiki nyemak pacelaton antarane bocah karo bocah nyeritakake wong tuwa nganggo basa ngoko alus. Bocah karo bocah nyeritakno wong tuwa. Paragane Nendis gunakake ngoko, Sasa gunakake ngoko alus. Kon lagi apa nang kene? Niku ngoko lugu. Ngenteni Bu Ais rawuh. Nah, niku ngoko alus. Ngenteni niku ngoko, rawuh niku krama inggil. Sing rawuh sapa? Sing rawuh Bu Ais. Jadi nggunakake krama inggil. Sih, pan apa? Iya, ringi Bu Ais ngendika untuk rempeyek sekilo. Ngendika mundut. Ngendika mundut. Ngendika niku ngomong, mundut niku tuku. Ngendika karo mundut niku krama inggil. Oh, ibune kon sadean rempeyek ya? Sadean, sing sadean sapa ibune Sasa. Mula dikramakno inggil. Iya, ibune aku ndamelin rempeyek. Bahkan ibune kon pan mundut toh. Ndameli mundut. Niku krama inggil. Lah, niku wau contoh dialog bocah karo bocah nyeritake wong tuwa. Muga-muga bisa dipahami nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggih malih wonten ing materi salajengipun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.